Tali Kotang buat Anda semuanya. Ayu Arsa. Ayo cek. Sakotange saiki lah kok ilang sak slirane menyang ngendi tanpa pamit lan ngabari apa kowe lali karo aku iki akan regane kuwi wujud katresnaku kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki isi kota kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresno bukan suci satu kok nih wujud tali saisine ayo lali sak slirane kurang larang kasane kowe ilang saiki leki tali kota kuwi wujud katresnaku kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki tali kota ayo dek, aku siap. Ayo.
kota niki tak simpen tekane pati tali kota saksi tresno bukan suci. Masih kembali bersama Lensa Sobut, terima kasih. Juga ada Dinda Audio Matur Suwun. Satu kone wujud kali sakotane saiki lah kok ilang saisine apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki kali kota. Kota iki tak simpen tekane pati tali kota saksi tresno bukan suci tali kota saksi tresno bukan suci. Aku ngumuni karo sampeyan Dik marahi mana blondrokne mu ya. Dadi bingung sangat pole ya.